nyampur. Mingkar mingkur ing ukara. Nah, karo Pak D sing Klaten. Oh iya. Derek ajar, Mas. Ajar golek duit iki bengi ngentek-enteki wong. Walah, mboten pun ngoten jenengan ki. Kowe nang Ponorogo bolak-balik yo. Kulino. Lah, mboten. Ora ngono nek kene meh-meh bosmu kowe ora tau ngaku. Nggih. Iya. Yo. Nina Mingkar mingkuring ukara Cocok. Jas. Menika pangkur cengkok menapa Mas Gareng? Iki pangkur cengkok rodok setengah sumuk. Nggih. Jadine Bawa pangkur cengkok wacan. nggih. Napa Mbak dosen? Pangkur cengkok wacan. Oh, pangkur cengkok wacan. Jadi niki pangkur maca pat. Pangkur ora kathah to, Mas. Nggih. Iki. Nih, monggo teruske, Mbak. Ya. Karena marti siwi nggih kula rumiyin sinau pangkur saking Bapak Sarji. Pak Sarji. Oh, nggih. Lenggahe sing endi, Nduk? Menika ingkang rebab. Oh. Menika Pak Guru lho Mas Gareng. Nggih, Pak Sarji. Apa panjenengan urung tepung to? Iku senior pengrawit kene lho ya. Lho wong wah kula ki jarang kali Pak Mas Marsudi lho. Oh, Niku ngaten. kula jarang-jarang kula jan ngapunten Mbah Guru nggih. Ayo, Nduk. Sinawang res mining kita sinupa sinu karta Terus mreh ketarta pakartine ngilmu luhur Sip, Mas. sithik neh. Wis ketok ulangane Pak Sarji kok kuwi. Nggih, cengkoke wae nganggo Heeh. wis rada kemayu sithik ngono mesti Pak Sarji. Nduk kemayu sithik. Nano tumrap ing tanah Jawa Ditutup Mas Gareng. ora apal. Mosok sih. Lah nggih wong mboten ngerti kok. Terus piye, Nduk? Mbak. Monggo. Terus Teruske nek kono sing tanggung jawab. langgam meh raina ya. agama haji Namo. Ayo, Nduk, ngadeg, Nduk, ngadeg, yuk. Opat. Langgam meh rahina menika jumeneng nggih Mak Cangik. Monggo. Kersane jumeneng. Nggih, monggo. Os merah.
sing bar dikitan Mas Jalu. Oh, Mas Jalu. Pripun ya Mas? Semoga menjadi anak yang soleh, berguna bagi nusa, bangsa dan agama. Amin. Bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Wis pokoknya wis api-api wae lah gawe Mas Jalu. Amin. Tenan nduk ya. Sunate wae wis diundang ne wayang. Nggih. Tasakuran ditekoni dulur-dulur kabeh dirawuhi sesepuh bini sepuh. Nggih. Mbah Yai sedaya Yai. rawuh mriki. Seduhan. Tenan, somben ki lek wis gedhe dadi wong sing sukses. Amin ya robbal alamin. Jan wis sukses sampai terkenal ngoten nika Mas. Kandhane kok ya Nggih. sampai pucuk dhuwur. Pucuke pundi nggih mriko? Oh iya. Ya coba golek sik kowe ngalir rene Pripun, sik bene pripun? pirsa dulur-dulur mrika. Nggih. Monggo, yuk. Monggo Wilot. Bos merah indah semiratan ing wetan renai
Mas Gareng. Nun. Nah, matur nuwun. Nggih, sembah nuwun.